Al-haditsu tsaminu wa tsalatsuna. Al-haditsu utawi iki iku hadis as-tsaminu kang kaping 8 wa tsalatsuna lan 3 dosa. Berarti 3 dosa 8. Iku an Sa'id ibni Abi Burdah. Saking Sa'id ibni Abi Burdah. An abihi saking bapake Sa'id ibni Abi Burdah. Anin Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu satuhune Sa'id bin Abi Burdah iku kala wis ngendika sapa Sa'id ibni Abi Burdah. Ngendikane ngeten. Kala wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam putusane Allah rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane kanjeng Nabi ngeten, Ida cetama'a ing dalem nalikane kumpul sapa ahlun nari ahli neraka finnari ing dalem neraka wa ma'ahum lan iku tetep ing dalem sertane ahlun nar man utawi wong syaa kang ngersakake sapa Allah taala Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah min ahli kiblat saking ahli kiblat. Kola mongko ucap sapa al-kufaru pira-pira wong kafir lil muslimina maring pira-pira wong Islam. Alam takunu ana ta ora ana sira kabeh iku muslimina pira-pira wong Islam. Qalu padha jawab sapa muslimin bala iya Islam. Qalu padha ngucap sapa kufar fama agna mongko apa to ora nyukupi utawa ora nyugihake antum saking sira kabeh apa Islam hukum Islam sira kabeh. Waqad syirtum lan hale teman-teman jadi sira kabeh iku makna ing dalem sertane kita binari ing dalem neraka. Nggih matur. Qalu padha jawab sapa muslimin. Jawabane ngeten, kanat ana iku lana tetep kedue kita apa dunubun pira-pira dosa. Fa ukhidna mongko den katrapi kita biha kelawan junub. Fasami'a mongko hidanat sapa Allah Gusti Allah maing barang kalu kang padha ngucap sapa muslimin. Fa amara mongko perintah sapa Allah bi ikhrajiman kelawan ngetokake wong kana kang ana sapa man iku min ahli kiblati saking ahli kiblat. Fa akhriju mongko padha den tokake sapa man falamma ra'a mongko nalikane ningali sapa al-kufaru pira-pira wong kafir dalika ing mengkono-mengkono fa akhriju qalu padha ngucap sapa kufar ya laitana aduh kepengin kita kunna iku ana kita muslimina pira-pira wong Islam farukhriju mongko sebabe den taake kita kama ukhriju kaya oleh den taake sapa muslimin. Dados hadis ingkang kaping 38 iki saking Sa'id ibni Abi Burdah. Nah, niki saking bapake niki termasuk sahabate Kanjeng Nabi. Nah, bapake Sa'id bin Abi Burdah ngendika ngeten, Kanjeng Nabi niku nate ngendika
Ngendikane Kanjeng Nabi nalika ahli neraka. Ahli neraka niku kumpul. Terus penduduk neraka niku do kumpul ing neraka. Lah niku teng mriku belajar. Teng mriku wonten Gusti Allah niku ngersakaken. Niku penduduk neraka niku wonten sing ahli kiblat. Maksudnya ahli kiblat niku nggih madhep mulon salat. Nggih maksudnya nggih tiyang Islam. Teng mriku wonten wong Islam sing dikumpulaken teng neraka. Terus wonten wong Islam sing kumpul teng neraka. Lah, tiyang Islam sing kumpul niku kalih tiyang kafir penduduk neraka. Wong kafir kudu ngucap ngeten, jojo aku ngeten. Ing tiyang Islam. Lho, sampeyan iki ndak wong Islam. Wong Islam lho, sampeyan kok kene gawalan iki. Sampeyan kok kene. Wong Islam ku mesti nang swarga gawalan iki. Dan tiang-tiang Islam sing dikersakaken kalian Gusti Allah. Gampangane dikubah ing neraka niku do ngucap ngeten, iya aku bener, aku wong Islam. Aku wong Islam aja nih. Wong Islam. Terus tiang kafir gampangane ya cara teng dunya mulai dinya ngeten. Sama niku kan Islam. Islam sama niku ono manfaatnya ta ora? Gampangane batas. Kok iso kok ngene, kok iso kumpul kan kita ono neraka. Sampeyan niku Islam dilebono karo neraka, awur karo kita. Berarti Islam sampeyan ora iso nyelametno, ora iso nyelametno sampeyan. Terus tiap-tiap Islam itu ngucap ngene. Iya aku bener. Aku ajane wong Islam, tapi aku nalika donya gampangane lho. Aku itu nglakoni dosa-dosa. Ya saiki aku ya diwales karo Gusti Allah. Ajane dilebono neraka, gampangane nggih awak karo sampeyan. Sebab aku aja tau nglakoni dosa. Gampangane dosa gede. Ya bareng gampangane tiyang Islam niku dicelatoni, diomongi wong kafir, penduduk neraka kados wonten. Gusti Allah midhangan. Gusti Allah midhangan. Gampangane Gusti Allah mboten trima, mboten trima. Mboten trimane Gusti Allah, terus langsung Gusti Allah midhangan niku wong Islam kok diolok-olok. Padahal mlebu neraka iku ora guru-guru Islami. Tapi guru-guru di Islam tapi nglakoni dosa. Jenenge manungsa iki menus kakean dosa. Sampai dikokman nasia. Manungsa itu teko kalimat man karo nasia. Man iku maknane wong, nasia iku kapanggonane luput panggonane dosa. Iku manungsa sinten mawon kecuali para nabi. Tetep nglakoni dosa. Mboten enten manungsa sempurna. Lah, mulane sing nglampahi dosa niki kok tiyang Islam niki cara pakaian kok diibaratkan kados dikubah iki. Padahal dikubah sing resik wong ngantene swarga iku bangunan sing resik. Bangunan sing resik ora oleh mlebu swarga dulu resik. Gusti Allah nyuwun tiyang Islam dimboten-boten. Gusti Allah mboten trima. Akhirnya Gusti Allah terus perintah dikongkon ngetokno malaikat sing jaga neraka, malaikat malik tokno iku ahli kiblat, maksudnya wong Islam sing diolok-olok iku tokno. Akhirnya didalaken tiang-tiang Islam sing diolok-olok iku terus didalaken kalian dosa, bareng didalaken wong kafir itu naudzubillah min dzalik khalidina fiha abada. Terus neraka itu lawas. Wong Islam boten. Dan itu kalau itu didalakan
tiang-tiang kafir niku sumerep. Ningali wong Islam dadi dalam sang neraka. Wong kafir do ngomong ngene. Ya laitana kunna muslimin. Gusti, kula kepengin kados wonten dados tiyang Islam ngoten. Kula kepengin dados tiyang Islam Gusti. Ngoten. Guru-guru Islam itu do didalaken saking neraka gambaran ngoten. Mulane kula panjenengan sedaya iki termasuk kedah kathah syukuripun. Syukur dipun paringi kenikmatan iman, kenikmatan Islam. Iki semua kisah. Boten enten regane. Kula panjenengan sedaya dilahiraken, boten nyuwun Gusti Allah dilahiraken ing lingkungan Islam. Yang sepuh kula panjenengan sedaya buyut mbah tangga saterus sedaya medhot Islam. Sampamane ditakdiraken kaliyan Gusti Allah. Kados tiyang niku dilahiraken dadi wong keturunane wong kafir. Kok boten gadah iman, ngoten. Niku teng neraka bakal salawas-lawas. Salawas-lawas. Mulane janjane sing paling disakake tiyang kafir ku nggih niku. Sing disakake niku nek kerja boten untuk iman Islam. Ngoten. Kok dalu nek neraka salawas-lawas. Mulane propagan sedaya kecuali lunga damel awake tiyang mbak niku nggih dumakaken tiyang-tiyang mriki mawon sedanten niku termasuk tiyang Islam itu tetep Islam pejah husnul khotimah sing boten gadah niku iman supados saged gadhahi iman gampangane direbut agama Islam sakit nek kabeh terus salawas-lawas salawas-lawas. Mulane niku teng surat An-Naba. Surat An-Naba sing terakhir niku dawuh Gusti Allah teng surat An-Naba sing terakhir. Wa qulal kafiru ya laitani kuntu turuba. Wong kafir itu ngomong Gusti wong iki jenengan dadosaken kita iki dados lemah mawon, dados lebu mawon Gusti. Wong kafir do sampai saking larane siksane neraka kepengin dadi lemah. Sebab napa kepengin dados lemah? Keranten tiang-tiang kafir itu sumerep pengadilane Gusti Allah. Ing akhirat bakal iku wonten kewan. Kewan niku ing akhirat bakal jadi ngoten. Kados contoh wedhus. Wedhus nate didolimi sinten? Menawi nate didolimi manusa, wedhus ora salah maksude. Maksude ya hanya wedhus ngoten. Niku disiksa. Guwebuki mawon. Ora lapo-lapo kepengin ngebuki wedhus. Diguwebuki niku dolim. Dolim niku ngoten. Lan kewan liyane guwebuki ora mbuh lapo mangan suket jatah sesuk dipangan saiki. Ngoten. Wah, aku kedeleng arep neh wangan karo sukete. Sukete dipangan ngoten. Jatah sesuk entek. Murid-murid guwebuki wedhuse. Bakal iku diadili karo Gusti Allah. Kon bales. Males iku. Diwales. Manusane diwales. Semanten iki kewan kali kewan. Pitik didu karo pitik. Tukaran sampai mati. Mesti menang untuk bayaran dan totoan. Ngoten niku nggih termasuk dolim. Pitik bakale karo pitik diadili. Diadili. Kowe ndek tau kepiye nang dunya? Kok tau dicakar terus sampai mati. Sampai mati Gusti. Ya wis saiki wales. Wales. Akhirat tekan wales. Mantap diwales. Wis cukup. Nggih sampun Gusti. Kula dicuwahkan sing niki seluruh ora kakek Gusti. Wis wales aku sampun wis. Saiki dadi lemah. Terus kewan-kewan niku bakal dados lemah. Dadi lemah. Nopun sampun nanti didolimi sinten mawon iki manungsa padha kewane. Ngoten. Niku bakal dados lemah. Mboten jero ketaten neraka swarga mboten.
tapi dados lemah. Lah tiyang-tiyang kafir sumerep kewan kados ngoten niku, tiyang kafir kepengin dados lemah. Kepengin dadi lemah ae. Neraka lawan karo kakak sak lawas-lawas. Niku tiyang-tiyang kafir. Sampun wangsul itu dados tiyang kafir itu kepengin dadi wong Islam, sebab guru-guru Islam niku didalaken saking neraka. Sampun Tumma qara'a mongko nuli maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utusane Allah kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi maca itu ayat Al-Qur'an. Rubbama yawaddul ladina kafaru law kanu muslimin. Maknane rubbama yawaddu, terkadang demen sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina laukanu ing lamun yen to ana sapa alladzina iku muslimina biro-biro wong Islam. Terus Kanjeng Nabi terus masuk ke Allah. Wong kafir, wong akeh wong kafir itu do kepengin, do seneng arep-arep dadi wong Islam. Sampun. Qala sandika sapa Nabi alaihi salatu wassalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi haditsin ing dalam hadis akhir kang meneh. Kanjeng Nabi ngendika teng hadis sanes. Wonten cerita ngeten teng hadis niku. Idza kana ing dalem nalikane wujud utawa tetemu apa yaumul kiamati dina kiamat ya tufu mubeng-mubeng utawa tawaf sapa Jibril alaihissalam malaikat Jibril alaihissalam arba'ata alafin ing 4.000 apane ane taun Fayasma'u mongko krungu sapa malaikat Jibril binari ing dalem neraka sauta rajulin ing suarane wong lanang min ummati saking umat ingsun Kanjeng Nabi ya kulo hale ngucap sapa rajul ucapane rajul ngeten ya Hanan ya Manan ya Dzal Jalali wal Ikram. Maknane ya Hannanu duh zat kang akeh welase ya Mannanu duh zat kang paring anugrah ya Dzal Jalali zat kang duweni keagungan wal ikrami lan zat kang duweni kemuliaan. Qala dika sapa Kanjeng Nabi Fayati mongko teko sapa Jibril alaihissalam malaikat Jibril alaihissalam wa yasjudu lan sujud sapa malaikat Jibril indal arsy indal saniki arash. Dados wonten hadis sanes dicerita Kanjeng Nabi nate ngeten. Dados nalika sampun dinten kiamat gampangane tiyang-tiyang kok diadili sampun wonten sing dilebetaken neraka, wonten sing dilebetaken swarga. Lah malaikat Jibril ku tawaf, mubeng-mubeng. Malaikat ku mubeng-mubeng selama 50.000 tahun. Pas mubeng-mubeng malaikat Jibril iku mireng swara. Ana swarane wong lanang teko umat Kanjeng Nabi. Niku ndonga, ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram saking neraka. Terus malaikat Jibril niku mireng swanten niku. Malaikat Jibril ku terus sujud ngadep wonten teng ngersane Gusti Allah. Teng arase Gusti Allah fayaqulu mongko matur utawa ngucap sapa malaikat Jibril. Matur malaikat Jibril ngeten ya Rabbi duh pangeran ingsun. Dados ya
wajah tiga saged diwaos ya Rabbi bine pendek, saged diwaos ya Rabbi bine panjang, saged diwaos ya Rabbi ya wonten tiga wajah. Saged diwaos kemane nika sholawat ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Iku saged diwaos pendek, saged diwaos ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ini saged panjang, saged digantos ya Rabbi ya. Lah sampun terus maturi malaikat Jibril ya Rabbi duh pangeran ingsun asma'u krungu utawa mireng ingsun finari ing dalem neraka sota rajulin ing suarane wong lanang minal muslimina saking pira-pira wong Islam yaqulu hale ngucap utawa ndonga sapa rajul ya Hanan ya Mannan yang rapat ya Hanan ya Mannan mundu arba'ina awit sekawan dosa alfan ini amin apane tahun. Wa ini lan setuhune insan iku alam ngerti sapa insan annahu setuhune rajul iku min ummati Muhammadin alaihi salam saking ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna kalan setuhune panjenengan ya Rabbi duh pangeran ingsun ta'rifu ngerti panjenengan asfidaqata ing sifat sanak raket baini ing dalem antarane ingsun wa baina Muhammadin lan ing dalem antarane Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam. Wa inni lan setuhune ingsun iku uhibbu demen sapa ingsun an asna'a yen to gawe bagus ingsun fi makani Muhammadin alaihi salam ing dalem panggonane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'rufan ing kebagusan. Terus malaikat Jibril sumerep wonten niku ngadhep teng pangeran. Gusti kula mireng Gusti. Kula mireng ana wong lanang niku ndonga ya Hanan ya Mannan ya Dzal Jalali wal Ikram. Niku ndonga niku Gusti. Kula mireng niku kawitan mendoamu niku sampai sekawan dosa 1000 tahun. Sekawan dosa 1000 tahun teng jero neraka. Niku ndonga niku terus. Lah niki kula ngertos Gusti. Niku umat Kanjeng Nabi Muhammad. Niku umat Kanjeng Nabi Muhammad Gusti. Lah jenengan niku piye? Ngertos nek kula niki malaikat Jibril ucapan malaikat kula niki ya dari sifat sanak raket gambaran kula kali Kanjeng Nabi Muhammad Gusti. Kula niku gambaran kawan setia gambaran ngoten. Jenengan sumerep kula kali Kanjeng Nabi Muhammad niku paling seneng kali Kanjeng Nabi Muhammad. Niki umat Kanjeng Nabi wonten sing teng neraka sampai sekawan dosa 1000 tahun. Niku mas ya Hanan ya Mannan. Nah kula niku kepengen damel bagus, kepengen damel bagus ning Kanjeng Nabi. Wa anna rajulan lan setuhune wong lanang min ummatihi saking ummate Kanjeng Nabi finari ing dalem neraka syafi mugi nerimo syafaat ni ing ingsun fihi ing dalem rajulan. Mungkin Gusti jenengan tulungi Gusti. Paling syafaat maksudnya syafaat itu ditulung. Jenengan tulungi niku Gusti. Niki sing nyuwun niku malaikat Jibril. Terus sing paling syafaat malaikat Jibril. Fayaqulu mongko dawuh sapa ar-rabbu pangeran. Jalla jalaluhu maha agung lan umur. Syafaatu syafaat wa sapa ingsun ka ing sira fihi ing dalem rajulan wa wahabtu lan aweh sapa ingsun hu ing rajulan laka maring sira
Fadhab mongko budal sira ila malikin marang malaikat Malik sing jaga neraka. Khazinin nari kang jaga neraka. Wa kullan ngucap sira lahum marang malaikat Malik yukhrijuhu bakal ngetokno sapa malaikat Malik bu ing rajulan bakal krana sira wayat fa'ulan bakal aweh ing sira bu ing rajulan ilaika marang sira. Malaikat Jibril matur ing Gusti Allah nyuwun supados tiyang jalur niku wau sing donga ya Hanan ya Manan ditulung kan Gusti Allah dawuh. Iya saiki tak tulungi wong iku tak tulung mergo penjalukan kemana mergo penjalukan tak tulungi wis saiki tak serahno rene kono budal ring malaikat sing jaga neraka budal malaikat sing jaga neraka terus ngomong ngucap kon ngetokno wong iku kon ngetokno wong sing muni ya Hanan ya Manan ya Dzal Jalali wal Ikram kon ngetokno kok ditokno terus diwehno rek kowe niku dawuh Gusti Allah malaikat Jibril ngoten Fayati mongko teko sapa Jibril alaihi salam malaikat Jibril alaihi salam ila malikin marang malaikat Malik wa yaqulu lan ngucap sapa malaikat Jibril innallaha ta'ala satune Gusti Allah ta'ala iku wahaba paring sapa Gusti Allah ta'ala ni marang ingsun fulanan ing fulan fa akhrij mongko metokno sirahu ing fulan illa lima krana ingsun minan nari saking neraka wat fa'lan aweh ing fulanan dan terus akhirnya malaikat Jibril niku malaikat Malik malaikat sing jaga neraka terus mendikane malaikat Jibril malaikat Malik Gusti Allah iku wis paring iso nyafaati kok iso nulungi kok. Lah wong iki jenenge fulanan wong lanang kok nduwen kok tulung didalaken iku teko neraka jenengan paring ing kula. Lah matur ngoten kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendikane Kanjeng Nabi ngeten mantun malaikat Malik niku dingendikani malaikat Jibril fayadkhulu mongko mlebu sapa malikun malaikat Malik annara neraka fayadlubu mongko luru sapa malaikat Malik luru ing rajulan alfa amin ing 1000 taun fala yusadiku mongko ora nemu sapa malaikat Malik ing niku rajul Waya khruju mongko metu sapa malaikat Malik waya pululan ndika sapa malaikat Malik ya Jibril hi malaikat Jibril inna jahannam setuhune neraka jahannam iku zafarat umuk apa neraka jahannam zafrotan kelawan umuk temenan yakni ngersakaken sapa malaikat Malik ghalat umuk apa neraka jahannam waja'alat kan dadi apa neraka jahannam al-hadida besi kal hajari kaya watu wan nasalan sebuhne manusa iku kal hadidi kang kaya besi falam usadifa mongko ora nemu ingsun rajulan akhirnya malaikat Malik mantun dingendikani malaikat Jibril terus langsung mlebet teng neraka. Teng neraka itu dipadusi. Neraka itu ombo. Nek keterangan teng kitab Nasaihul Ibad.
wonten 70.000 sumur. Saben-saben sumur mun sewu niki tiyang wonten watu dilebetaken teko pinggirin neraka. Niki watu dilebokno diuncalno. Niku dugi ngandhap, dugi ngisor 70 tahun. Nembe dugi ngisor. Mulane ombo. Malaikat Malik pados niku. Pados niku sampai 1.000 tahun. Pados wong lanang sing muni ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram. Pados 1000 tahun boten kepanggih, boten ketemu. Malaikat Malik niku boten ketemu. Pados wong iki kok endi gone wonge ana suarane. Saking niku neraka kados ngoten niku. Watu dicemplungno niku 70 tahun nembe dugingan. Ngoten. Mulane tiyang bener-bener boten saged munggah boten saged. Niku malaikat Malik pados niku boten kepanggih. Terus malaikat Malik ngendika ten malaikat Jibril ngeten, neraka jahanam iki pun umum. Terus neraka niku kaya geni niku kados wesi. Wis kaya wesi. Saking dihukum sampe kaya wesi, kaya watu. Menungso kaya wesi wis. Gampangane gosong reyong kaya arem. Gosong reyong kados arem, wis kaya wesi atos. Saking dihukum niku neraka. Terus aku ora ketemu. Wong sing bukan ora ketemu. Ngoten. Akhire bareng malaikat Malik matur teng malaikat Jibril ngoten niku fayati monggo teka sapa Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril alaihissalam. Akhire malaikat Jibril itu langsung dugi malih. Wayas judu lan sujud sapa malaikat Jibril. Indal arsy ing dalem sandinge aras sayang ana ing dalem amal kabeh tindu. Akhire malaikat Jibril matur dugi te Gusti Allah, matur malih sujud te Gusti Allah. Wa yaqulu lan ngucap sapa malaikat Jibril. Dikane malaikat Jibril ngeten matur te Gusti Allah sing kalih. Ya Rabbi do pangeran ingsun. Lam yajid boten nemu ing rajulan sapa malikun malaikat Malik fa inna maka ing dalem endi wa utawi rajul. Malaikat Jibril matur ing Gusti Allah subhanahu Gusti boten kepanggih Gusti. Malaikat Malik boten kepanggih tiap sing niku wau sing maos ya Hanan ya Manan sekawan dosa itu kau boten kepanggih Gusti. Pundi Gusti fain nak pundi yang niku Gusti fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala Gusti Allah akhire dawuh ngeten ya Jibril he malaikat Jibril idhab budal sira ila malikin marang malaikat Malik wa kullan mutawasito kanggo marang malaikat Malik innahu satuhuni rajul iku diwadin ing diwadi kada ing dalem jurang mungkin wa fi qari kada lan ing dalem telung kene wa fi ra'yat kada lan ing dalem pojokane jurang kono wa fi bi'ri kada lan ing dalem sumur kono. Dawe pesawat malaikat Jibril malaikat Jibril wis budhalo kemono malaikat Malik terus ngucap wong lanang iku mau ana jurang kok jurange kono ana jero kono tok pojokan kono ana jero sumur kono terus di kali Gusti Allah di sumur niku panggonan terus neraka iku kados ngoten ana jurane ana sumure. Mulane kok wonten kitab An-Namu
dituduhaken ngoten. Fayaji umangka teka sapa Jibril alaihissalam malaikat Jibril alaihissalam wa yukhbiru lan awe kabar sapa malaikat Jibril malikan ing malaikat Malik bidzalika kelawan mengkono-mengkono innahu fi wadi ada. Fayadhabu mongko budal sapa malaikat Malik ila dzalikal wadi marang mengkono-mengkono jurang. Fayajidu mongko nemu sapa malaikat Malik ing rajul unaka ing dalem kono panggonan. Malukusan hamid Halin jungka waki Kota alakot lan den ganduli alihi ngatasi rojul Opo al-hayatu piro-piro ulo Wal akori bulan piro-piro kolo jengking Wa alaihi lan iku tetep ing ngatasi rojul al-aglal utawi piro-piro belenggu Wasalan siru lan piro-piro rantai Faya khudu mongko ngalap sopo malikut malaikat Malik Torofan ing anggota siji min saking rajul. Waqat soro hai teman-teman dadi sapa rajul iku kal fakhmi kaya aram. Wa yuharriku lan mubah-mubahake sapa malaikat Jibril ing rajul. Wa yajurruhu lan narik sapa malaikat Malik ing rajul ila nafsihi marang awak dhewe rajul. Patas kutu mongko rokok anhu saking rajul apa al-hayatu piro-piro ulo wal amari bulan piro-piro kala jengking summa yuharriku mongko nuli mubah-mubahake sapa malaikat Malik ing rajul tanyan hari apal kaping 7. Patas kutu mongko rontok anhu saking rajul apa al-aglalu piro-piro belenggu wasalan silu lan piro-piro lantai fatawajahu mongko madhep sapa rajul ila malikin marang malaikat Malik fayaqulu mongko ngucap sapa rajul ajita ana teka panjenengane ing ingsun litazida krana nambahi panjenengane ing ingsun fil adabi ing siksa amla gunajia utawa nyelametake panjenengane ing ingsun. Terus malaikat Malik itu sumer niku terus intine tiyang itu dicekel itu dirubung ulo diganduli wis dadi areng tiyang dadi areng ireng dadi areng terus niku teng neraka di geret ulo nalika dicekel kali malaikat Malik niku digeret ulo kali ana jeneng dikipat-kipat diubah bulan sepindah niku ucul ulone belenggune rantai niku wong jalan niku ngucap ngeten lho jenengan iki mriki didepno niku didepaken niku jenengan ajeng nambahi nyiksa kula saking suwene ning neraka jahanam ajeng nambahi siksa dhateng kula kados pundi napa ajeng nylametaken kula niku wong lanang niku matur wonten malaikat Malik. Faya kulo mongko muga sapa malaikat Malik la aklamu ora ngerti sapa ingsun didalika kelawan mengkono-mengkono citu. Wa ana Jibril mung satune malaikat Jibril iku yang tadiru nganti utawa ngenteni kae sira aku ora bener. Aku ora butuh nyelamet kowe janjane. Malaikat Malik saking kowe iki dinteni karo malaikat Jibril dinteni kok dinteni malaikat Jibril. Kaya kudu mongko ngalap sapa malaikat Malik dia dikelawan tangane rajul wayat faulan aweh sapa malaikat Malik rajul ila Jibril marang malaikat Jibril pareno malaikat Jibril. Kaya kudu mongko ngalap sapa Jibril malaikat Jibril dia dikelawan astane malaikat Jibril. Wayati lan teko sapa malaikat Jibril
bihi kelawan rajul ila sakil arsi marang sokone aras. Wala yaquran ora liwat sapa malaikat Jibril bihi kelawan rajul ala ahadin ing atase wong suci illa kejaba yaqulu lan padha ngucap sapa malaikat hada utawi iki rajul iku fulan karena kamu sapa fulan fi jahannam ing dalem neraka jahannam arba'ina alfa amin ing dalem 40.000 tahun. Fayaqumu mongko ngadeg rajul sapa rajul ma'a Jibril ila serta malaikat Jibril ing dalem arsy ing dalem sanine aras. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala Gusti Allah akhir Gusti Allah dawuh lalu marang rajul dawuh Gusti Allah ya abdi kaulaku alam yakun ana ta ora ana apa kalami kawan ingsun baina adharukum ing dalem antarane ngeden sira kabeh alam alfa alima alfa utawa ora nutus sapa ingsun ilaikum marang sira kabeh ar-rasul ing rasul alima ya'muru utawa alima ora perintah sapa ingsun ing sira kabeh ar-rasul ing rasul bil ma'ruf kelawan kebagusan walam yanhakum lan ora nyegah sira kabeh lan dari saking kemungkaran fayaqulu mongko ngucap sapa rajul wala uti Gusti ya Rabbi tu pangeran ingsun ghayra ini mung satuhne ingsun iku dolam tungane kaya sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun Faktorku mongko ngakoni sapa ingsun idan siklawan dosa ingsun fakirimu binamudan panjenengan limarang ingsun ya Rabbi tu pangeran ingsun bihakima kelawan hakim barang ana utawi ingsun iku kultu ngucap sapa ingsun arba'ina alfa anin ing dalem 40.000 tahun inane ing dalem neraka ya Hanan ya Manan rupane lawat ya Hanan ya Manan antal fira ing to ngapunten panjenengan limarang ingsun kaya kulo mongko dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala gofarku wis ngapura sapa ingsun lan marang sira habtu lan awet sapa ingsun ka ing sira Jibril marang malaikat Jibril wa angkatulan dibasake sapa ingsun ka ing sira lan narisake neraka bi syafaatihi kelawan pitulunge utawa syafaate malaikat Jibril kala ngendika sapa kanjeng Nabi wa yadhabu mongko budal sapa malaikat Jibril di kelawan rajul ilal jannati marang swarga wa yasiru lan nedusi sapa malaikat Jibril ing rajul bima'il hayati kelawan banyu keuripan wa ma'il kautsari lan telaga kautsar pada dhabu mongko ilang anu saking rajul apa siyama ahli nari terkenali ahli neraka fa'il khilal mongko mlebuake sapa malaikat Jibril ing rajul al-jannata ing swarga pada dalika ing dalem sawise mengkono-kono wa yusallimu lan salam sapa malaikat Jibril ala Muhammadin alaihi salam ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yaqulu lan ngendika sapa malaikat Jibril ya Muhammad wa Muhammad sonakku maringnya agawe sapa ingsun fihi ing dalem rajul makanan ka ing dalem sira sayatan ing kegawean kaya kulo mongko dika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih terus kanjeng Nabi diaturaken iki umat kanjeng Nabi umat jenengan kanjeng Nabi kakon teng neraka 40.000 tahun 40.000 tahun nggih kanjeng Nabi matur nuwun syafaati malaikat Jibril terus tiyang Islam kuwi buatan sing sampai semua. Ini kalau ketika kajian Nabi, kalau banyak seluruh kajian Nabi, kurima al-nar, kullu hayyinin, lajinin, sahlin, qaribin minan nas.
duweni ati tawadu, rendah hati. Niki haram mlebu neraka. Sing nomor kali layine ku wong sing lembut, lemah lembut, gampangane dialus, ora galak, ora kasar. Niki haram mlebu neraka. Umat Kanjeng yang Islam lemah lembut dan diharamkan mlebu neraka. Sing nomor 3 sahlin itu gawe gampang. Wonten tiyang itu digawe gampang. Ora digawe angel. Padahal itu wonten tiyang sing senengane ngel-ngel ku wonten. Nek tiyang sing gawe gampang niku diharamkan mlebu neraka. Kadang wonten tiyang nyuwun tulung tiyang wah mboten saged. Lalu berarti ngel-ngel. Oh gampang ini gampang. Nah berarti yang seneng terus akhirnya jadi gampang temenan. Jadi harus neraka. Oribin minanas yang saya catat kalian manusia. Jadi kalau saya nabi kalau manusia ini diharamkan melebet neraka. Nanti yang sekawan itu. Terus kul hayyinin layyinin sahlin oribin minanas. Mawon kula panjenengan sedaya termasuk umat Kanjeng Nabi ingkang dikasih syafaat kepada Kanjeng Nabi saged sareng-sareng mlebet wonten swarganipun Allah sareng-sareng amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dilu salatul musallin alaihi. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan katsiran wasi'an. Allahumma rzuqna mutaqabbalan nabi sallallahu alaihi wasallam. أولا وآخرا وذرية وباطنا وقولا وفعلا وطاعة وعبادة وعملا صالحا وعدا. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واصلنا يوم القيامة في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة والأنبياء عليهم السلام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار